Ya wae dhewe ndonga ya, Cil. Muga-muga piyai sak Indonesia sing kersa rawuh ning ngerang kene. Muga-muga diparingi barokah. Amin. Ya ketoprake mundur saka kene ya nyandunga rejeki slamet karep lan burine. Ya muga-muga sing kamtetane Wong-wong lima sing pedagang ya ben mundak untunge mundak dagangane sing pegawai negeri mundak pangkate mundak bayarane sing dukun pijet muga-muga wong kene akeh sing njaluk tulung lah njaluk tulung kok anggapmu ora dobol sing mijeti ya piye lah piye kok jenenge lho wong dhewe kudu gelem kemringet ya kemringet nek kudu ana duite lah iya tetep ana lho ketoprak pencilane nganggo duit alah nyambutke apa lho kowe iki piye kuwi sekolahmu tekan ndi sekolahmu tekan ndi sekolah menengah tekan tengah jero minggir aku lho kok ora mbok terusno kok betelok kowe iku jenenge wong kelani ana wong sekolah menengah kok minggir iki lah iya lah timbang kolep iku jenenge sekolah nyok lah apa kelani iya Dak kene ngarani aku aku ketek gantenge kaya Roy Martin diceluk nyok kaya apa Roy Martin rai gediak iku gini rupa kaya telek kaya apa? telek lah wong kene wis roh nek belong ki wong elek golekno kaya telek ning lah wong telek teles najan elek ning pantes aku telek garing najan elek maling nah mula kowe karo aku ngelingke karo masyarakat sing gelem rawuh ning kene terutama keamanan lingkungan kena mirsani ketoprak sepeda motor sing nggo sepeda motor ya motornya harus dijaga ning mudah-mudahan aman tertib terkendali ora ana maling upama ana maling ya garek nyekel iki lho Lek wong Lek ndi lha kok maling lah jenengmu sapa Kancil gawene nyolong apa Imo nah ya kuwi maling apa ora lah iya Dek ya aku maling piye lah wong aku Kancil terus aku Kancil manusia iku lah sing Kancil hewan walah gaya potongan kaya petrot ing lono wong kaya terus semene nyulek matamu lah ya ora entuk nesu le wong kahanan donya ki ana loro ana awan ana bumi ana lanang ana wadon ana apik ana elek upamane belong diganjar sing apik sing Kancil edan elek iya lah iya aku kok elek lho kahanan donya kan ana loro ana lanang ana wadon ana sugih ana melarat upamane belong diganjar sugih sing Kancil melarat ora entuk nesu wis didum karo Gusti Allah Subhanahu wa taala sumpah gak tau nesu iya nesu setruk kowe ana sing edan ana sing waras nah aku sing waras aku edan ora entuk nesu wis didum kok berarti kowe ngarani aku edan ora ngarani aku nek kowe ngrumangsani ya ora masalah lho sing edan ora mek aku tok lah kene wong semene melok edan patah watu modar kok malah iki mbok patah lho apa lah kuwi lah ngerti wong edan didelok berarti iki edan petok edan ana edan ana kentir ana kentir sing kentir kowe sing edan wis pek kowe sisan ora masalah ya ora entuk nesu aja nesu nek kakean entuk nesu kancamu dagelan sing tuwek-tuwek iki dong almananahum almarhum nek iki lara jero sumpah iki lha biasane mbok cekel mbok ugahane mbok keruwek mbok dono iku masalah almarhum lah iya jenenge sing wis kapundhut kuwi jeneng amananahum almarhum aku ra iso mbok kon muni almarhum lah iku mau bocah kok iso gayamu aku lho nyambut ketoprak ora tuh lho nek ketoprak iki bayaran pira ta Cil nek awake dhewe ra duwe gawean sing maton ketoprak iku kanggo hiburan ben awet nom iso kumpul kanca-kanca bayaran ketoprak pira kene iki nampa amplop tekan Mas Selehno Wahing ilang iki bayaran ketoprak ora ana duwe ketoprak iki duwe apa mbok Wahing ngomong aku lho kene iki nek uman ya apik nek ora masalah kok ora kowe lho nyambut gawe lho ijazah SMP le ijazah SMP aja mbok nyek lho aku ya alhamdulillah kok dungane kanca-kanca alhamdulillah saiki aku wis mbok gawe titik watu dadi rupa nek guyu iku mbok gawe ku sing penting sithik halal ora ngrugekno tangga teparo bener apa ora nah lha timbang kayane ngumpul-ngumpul ngerampok maling larangane agama lah ngono dalelen alhamdulillah
Lha wis nyambut gawe ora alhamdulillah. Alhamdulillah nek titik watu. Lah kene. Mirang-mirang wae. Mirang-mirang kayaku klumpuk wingi. Nah, aku kethok pacare kon tuku sapi. Kon moro ngene Pak Su. Sapi iki menawa wedok ya urung rabi, moh. Bareng-bareng tak rabekno. Nah. Ora ana sapi nek nek. Sapi nek urung dirabekno mbok cekeli ora. Nek sebab dirabekno. Kok nek bareng-bareng rabekno ora. Nah. Bareng tak tiliki kene waduh. Sapine Pak Su nyekeli bathuk. Ora ana. Wes sapine Pak kok ora senengan bar dirabekno terus. Neh terus nyekeli bathuk. Dadine sapi kuwi kok ngene Pak Su bathuk. Pasu bathuk sapine piro? Loro. Lanang wedok. Siji tok. Lho kok dirabekno? Lah ya tak rabekno nggone tanggaku. Oh, lah siji ana muni ngene. Gelem. Gelem iki sapimu. Iya. Anu sapi nek nah, ora penane. Nah. Lho tenan kuwi. Ora melok aku gelem ngono kowe dak jol. Lah kowe ngerti anak sapi jenenge apa? Pedet. Anak sapi jenenge pedet. Nek anak kebu? Anak kebu gudel. Anak wedhus? Anak kebu cemek. Cemek. Nek anak kebu apa? Gudel. Oh, anak kebu gudel. Goblok. Anak kebu gudel. Oh, apa ora ono kae iki. Lho ora ono untuk suwek ngono. Anak kebu gudel. Ah, putrane Maesa. Anak kebu putrane Maesa. Lah anak wedhus apa? Cemek. Cemek. Berarti wedhus iki mana? Mana? Nek pitik? Endok. Bebek. Endok. Banyak. Banyak endok. Enggak, ana. Pitik, bebek. Sing ngabeni pamu. Ono banyak kok mana? Kandhane nek pitik kendhok, bebek kendhok. Banyak yang endok. Mana? Aku mau liwat gapura kono menggok rene ana tulisan awas jalan pelan-pelan banyak anak-anak ngono. Upama kendhok ora ditulis jalan pelan-pelan banyak kendhok-kendhok ngono. Iya ya. Mau takok anak wedhus anak cemek ya. Anak wedhus anak kebu ya. Heeh. Lah nek kowe anak sapi ngono. Lah kowe wis tau tuku sapi lho. Lah kok Pak Su gathok ngono. Lah iya aku takon kowe ya. Lah iya. Anak sapi apa? Pedet. Dudu. Apa? Bathuk. Dibathok wong kok malah. Lah ya ngono. Ana putrane Maesa. Wong Ora ngurusi rembut gawe. Mbok gawe titik watu mau. Lho, lembut gawe titik watu. Aja kok pamit aku nising-nisini. Lah perkarane. Wong mbok gawe titik watu kalah karo mbok gawe ku kok. Lembut gawe apa? Mandor. Iki goblok ketek wong semene mandor karo kulite dhuwur ndi? Ya cuma mandor. Lah iya. Lah nek aku dadi kulimu aku udah mau dadi kuli. Lah kok dadi mandor aku jadi sinter. Sinter ra dhuwur aku. Lah kowe korupsi bayarane kuli ijak modar kowe. Jatuh kena dadi. Ya ora jatuh kecukupan lho. Aku dadi sinter aku dadi bupati ya lele. Ora totol ya. Apa ana bupati kok cukil ban ana. Ora aja pandang cilik aja pandang cilike apa pandang gobloke sing penting bijaksana. Ana kan bupati pentit. Penting ta? Pentit. Dhuwur. Dadi apa? Ampun. Lah nek kowe dadi bupati aku udah dadi presiden. Presiden RI Muhammad Belong. Wah. Tidak mengenal korupsi. Kowe nek dadi presiden juara. Lho nek kok nek dhuwur presiden ah. Alah wis por. Wis penting. Pentit ta? Kowe dadi presiden aku dadi sengenge. Lho iki ngejak dhuwur-dhuwuran ta iki. Presiden metu kok. Lawang sorot sengenge meletek ndak semono. Lho nek kowe dadi srengenge wis juara. Lho Jaduk. Lah aku udah dadi mendung. Srengenge metu arep meletekno ndas tutupi mendung kandel ndak kasih do meletek. Lah kok ngejak omong aku iso lho. aku dadi mendung wis por. Lah kene. Wis do wedi. Ya wedi. Lah aku dadi mendung aku dadi angin sing gedhe. Wen nutupi sengenge sikat angin gadang udan deres banjir kene bongko kowe le. Lah aku udah dadi barang sing ra iso kenter. Apa? Aku udah dadi watu sing kuwat iki. Ndak ra iso kenter. Walah. Lah aku dadi watu, mbono aku wedi. Lah kene. Wis por. Lah kene. Kowe dadi watu aku udah dadi tukang titik watu. Cile. Emang ijazahmu, Len? Ijazah SMP yang mbok gawe titik watu. Ayo kowe. Aku
Aku urung mangkat malah dhewe nitiki. Lah marahi nang Padha kerene kemaki le. dadi watu kok. Lah lah kok lembut kae gak selera. Selera kowe aja dadi watu. Lah kene. Dadi melon. Patakmu. Yo cah iki ra sopan iki. Mari contoh sing apik ngarani sirah ya patak. Ya. Ndas. Ora padha ae. Lu malah marahi elek. Apa nek kowe karo aku iki ning gone ndi? Ora. Nyaki agemu. Nyai Ageng. Nyai Ageng Rang. Oh sing nonton nganggo Jilbab. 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 Aduh. Jilbab nganggo buk ya. Lah kene. Jilbab buk. Jilbab. Tanjil duk. Belong duk. Matam duk. Iso nesu. Ayam. Lah kene nek Lek nganggo jilbab kene. diweki lagu sing nganggo kosidahan. Iso no aku. Wah, Lah aku mau melu nasi dari rawas tahun. bilang sama Nasi dari Syria itu. nasi daria. Nah, nasi dari Semarang iki 12 tahun. Kowe Wah. apal kowe? Lho tukang bagian nyetrum aki aku. Maksudku lagu-lagu. Wah, apal aku, lagu kosidahan Mbah Kadir ulur kacang. Bisa. Makadir. Ayo. Makadir ulur kanlah. Ayo. Lan papane? Lah wong ulur kacang kan ulur ngene. Magadir. Ora iso kowe. Makadir la ilaha illallah. Magadir, Magadir, Allah. Melu, aja lagu kuwi. Lagu kosidahan sing dikenal ki internasional. Indung-indung. Nah, indung lho. Indung-indung kepala. Malah aja mbok warai apal-apal. Ya siap. Ngisi-ngisini. Musik siap. Malah kayak begegrek ngene. Ngomong ngamul lele. Alah, wong wedok semono ku udah payo omah piye. Malah kaya Indung kepala indung. Di sini hujan. Indung di. Wes ta? Nesu. Kowe nyocokno musik iki lho. Nah aku nyanyi kowe siap. Oke, men. Indung terus aja. Indung kepala indung. Hujan gerimis Di sana mendung. anak siapa? Pakai kerudung. Matanya lirik. Hidungnya keruwung. Lho ora tau ngejas semua. Lebih ya? Hidungnya mancung. Mau nih manjung kesandung kejerunguk nyosop hilang gitu. Siap ya? Oke, men. Maju sithik ben kono kita. Wes, aja mbok ingeti karo. Ya, sebentar. Iki mah kono kabeh. Wes sakno kok. Kalau. Ndi? Odu are. Apa? Rogoh pentele anake. Kemi. Ya kene iki rumah aku juga bareng tak tengi terus ngene kok. Kemi. Ayo. Sana kowe nek kene gembira seneng. Perkara. Anjene ana adimu nak kene. Iki. Yai Sami. Indung siap ya. Oke, men. Indung kepala indung. Hujan gerimis anak siapa? Nah, iki sumpah ngeluh tenan iki. Lu ayo. Kowe ngomong, nek aku nyanyi kowe siap. Aku ndak siap. Lu cah iki piye? Aku iki nyanyi karo Hansi kok. Makanya kalau ngomong yang jelas biar gua paham. Iya iyalah masa ya telek. Maksudnya aku nyanyi kowe saut. Nah, jelas. Indung kepala indung. Mandung. Siapa? Arake kerudung. Salah nek. Siap salah nyaut salah. Nyanyi karo Maksudnya apa sih? Alah, telek sih. Lu mah saut kok cocok sing go sowan saut. Lah nyaut piye? Kok iki aja guyu to lho. Kaya guyu nang dene kowe. Kowe mbok incang-incang terus. Maksudku berilah didampingi. Oh, dampingi. Indung kepala indung. Hujan gerimis
Gara-gara bingung aku manut kowe bingung. Wis ora usah nyanyi. Ora nyanyi ora patheken lene. Padha iki malah kaya wong apik. Lah maksude endung-endung kepala Hujan gerimis. hujan gerimis. Oh terus itu ya? Siap. Siap oke? Oke. Keliru. Meledak udah semua. Lha wong nyanyi ra bayarane ancamane medeni wong. Lho ya ben. Wong ora nyanyi lho. Tabrak truk. Tabrak truk iki rumasamu. Indung-indung kepala indung. Di sini hujan di sana mendung. Anak siapa kekerudung. Matanya sipit hidungnya mantong. Pinter. Aku mbok. Ayo. Wis ganteng pinter. Iki anake sapa iki? Ana ula tumong. Merambat nang isor jagung. Ana jaka atine bingung. Tangane gandeng los-los iro. Apa? Cedak. Idoni. Cedak. Rantere. Ula dumung merambate ning jagung. Tangane gandeng ngelus-ngelus irung. Kowe tekok sembarang ula aku mudeng. Ana ula sapa? Merambat nang isor telo. Ana jaka lara-lara. Tangane gandeng ngelus-ngelus dodo. Barino Irung dodo. mengisar. Mengisar. Ana ula dima. Deli nang isor tugel. Ana jaka atine mandel. Tangane gandeng luwe-luwe udel. Jasa andane. Mojian le. Alam Mojo dhuwur. Bener Mengisar. mengisar. Ana ula Deli nang isor kapok. ana jaka atine dino. Tangane gandeng sesuk ae. Apa nih? Sesuk wae. Ora iso. Kudu saiki ya. Ora sesuk wae. Mau ula dumung. Ayo, irung. Ula sawa, Dodo, ula diwel, udel. ula luwuk. Ayo sesuk. Sesuk ae. Ngomong. Eh? Saiki ya. Ngomong-ngomong kowe wis bar ketoprak tak didono. Wah, ana ula luwuk. Mrambat nang isor wit kapok. Ana jaka kok tinggal-tinggal. Tangane sesuk ae ya. Ora iso. Kowe kudu saiki. Saiki piye? Kowe iso ora iso. Wae iso to. Lah ora iso ku. Aku iso. Ana ula luwuk. Ndeli nang isor wit kapok. Ana jaka tinggal-tinggal. Tinggal tangane gredel deme sesuk. Ora iso. Dumeke kudu saiki ya. Dia celana. Hah? Dia. Kowe nak wedi, aku sing jawab. Ana. Kowe sing aja bater-bater. Nek bater-bater dibeni wong turu. Ana ula luwuk. Andali eneng isor kapok. Ana jaka kok tinggal-tinggal. Anane gandeng luwe bathuk. Ngene. Untuk wong ngenteni tenanan kon dhuwur mung iso tekan kene. Tene ngene wae abet. Lah ada lu moro ngene Pak Su mau. Lho, Pak Sugatro. Omong-omonge kan. Piye, apa iki? Aku ki duwe kewajiban, Gil. Apa? Mergo wingi dengan adanya gempa Jawa Barat kae, Heeh. aku ora jadi tenaga sukarelawan. Dadi apa kowe? Tenaga sukarelawan, Le. Nah, Wong rumati cah cilik-cilik saiki nang omah. Aku saiki dadi babi suster. sik. Dadi apa? Babi suster. Babi. Iki lho babine nek kene iki berduduk jane babine. Anake bathuk mulai. Engko yang delok kaya raja minyak karo jil. Baby suster ora. Iya, tulisane kan babi. Macane baby. Macane ya ora babi ya. Piye? Oh.
lagi tak idoni lho. Kowe iso dadi baby Lho suster. iso no, ini omah ya ono Kamu mati cilik iso. Jajal aku bocah cilik. Kowe dadi apa? Aku bayi. Oh, bayi sak ora medhokno pentil apa ya mau. Ya ora usah dimut ta. Ora usah tamut. Kowe bayine. Ayo. Oke. Berarti aku sing ngrumati. Aja. Kowe bayine le. Mau tak kene. Aduh makane. Wes. Bayine, kene lho sirahe. Aku nanti. Nanti ono peceren mburi omah ngono lho. Goblok bayine nek kepek goblok ngono kuwi. Jangan lagi diketano kok nangis lho. Anak bayi didoli. Lah iya cerewete ra umum. Aku ada kakek jok sik. Nangis terus mboke lagi dandan iso. Kuali. Dastre Yusukini. Iki dileboni ya. Ini matamu jelalatan. Pombong anakku turu ana wektu sing selo aku arep mbaum-mbaum. Aku malah kudu guyu. Kowe roh aku kudu guyu, aku roh kowe malah kudu ngentot to. Ana, apa ubah-ubah nek aku apa mbau-mbau. Wong bayi ngandani wong tuweke nyapa? Turu. Apa ubah-ubah? Ayo aku arep mbaum-mbaum, Mbah. Ora tau mbau-mbau. Ya sak senengku wong cangkem-cangkem gedhe kok. Lah nang ngono nyira cangkemmu ah. Nggih tak. Mbau-mbau. Aku arep mbah-mbah. Kok menawa kono terang. Pokoke gareng. Nangis. Ngomong. Bayi kok mbok gedang Bar. bayi nek dikaplok ora modal bayi. Aku ki nangis yo bantere ra umum kok. Bayi nangis ngono. Oh iya wis. Nah aku ora ngalah pecah basku ya. Nangis wong bar dipapungi kok ya nangis. Apa pipis? Walah wong ya rendok garing lho. Halo. Aja rene. Ana apa? Aja rene buat tas kok. Hei. Ana apa? Ana tikuse. Oh, pancen bayine gede ya? Iya, Cuk. Maem. Lah iya ana wong tuamu rek nyari hee. Kowe tau tumun. Baby suster nek takoki bayi ku. Lah kudune rek ya ngono tetep nangis. Bayine sapa? Bayine kowe. Ayo cerewet kowe. Genteni kowe, Mbah, bayine, Mbah. Ya tak kudune maaf. Nangis terus. Kowe bar salahne, Mbak. Maem. Dadi ngomong kowe wis warep. Lha apa dulu kok mbok badhok dhewe. Iki mau semangat aku lho. Masya Allah ora krasa, Cil.
Iya. Ora sudi piye? Bayi curang ada mbok makan. Kowe iki ngerti wong tuwa mbiyen apa ora? Panganan rupane kaya apa? Kuwi nek diweno cah cilik, kuwi nek ra diulek dimamahno. Iku ora tak cilik tenanan, aku wis japlok ora mbok. Mamano, aku ora jiji. Lah gelek-gelem apa ora? Tak sembri lho. Mah, kowe bayine. Lho, apa? Iso. Bayine ta, Mas? Kowe Moh. Bayi sakmene ora ngentekno bandulan. ora iso. Ora iso dadi baby. Wis nek celana wong akeh mbok ngono. Ngisi-ngisine kowe iki nek wis kudu kok ya ngono. Mosok yaene diuculi. Wes. Baby suster ora iso ngono kok. Ngono kok muni iso. Ora ana bayi nek nganggo klambi. Lah kowe mau gak tak uculi. Aja kok goblok ae. Ana bayi nek nganggo klambi ana. Ah. Ora iso. Ya aja nggek-nggekno wong aja. Ora iso. Kowe tau tumun, bayi nek nganggo jarik tumun. Iki malah marahi perkara to iki. Ngene iki wong wedok-wedok nek aku ora kudu apa. Bulan. Goblok ya. Masamu ora mati ya piye? Ana bayi kok ngamuk mboke. Lah kowe nalekno oto ya kencenge ra omong kok. Wes turu. Oh, sik. Aku tak dadan sik. Mboke lunga. Muga-muga kecemplung sumur model. Waduh, hidupku kebakar. Gobloke lho. Wong wedok njana cilik mesti nyusoni. Wong ki anak entuk mupu kok disusoni. Ayo, saya nemu. Ya, susune gatel ngomong iki. Hei, kowe tau tuwon bayi nek udut iki. Wes. Lho disinjano. Oh, eman-eman gek dawa. Aduh. Nangis.
Ora kudu kok kenal. Nah langsung tak cingel. Batere lho. Pipis kowe. Apa umbah-umbah? Lakale kok ngene. Umbah, anakku ben turu. Lah wetenge wareg gak tau turu. Durung tak dulang kok. Wes ya. Bayi nangis dipepetno kuping kok diunggarno ae lho. Bayi nangis ku berarti bayine sehat. Sehat ini kebablasan ra mati ya piye? Aduh. Nangis pepetno kuping kok jek mloyang mlayu. Alah, kok nangis saiki pipis malah. Walah. Anakku kena penyakit tumor. Wala pipis. Iki nak pipis nyala tak pedhaki kowe keneng kowe mesti darangan. Ya, tak dese ya. Kowe nyala tak pedhaki diabung wong ambune amis. Oh, jamba. Kene matamu ngono. Medhaki bayi nek cocot mbok leboni wedhake lho. Kowe malah obah kok. Ayo, dhuwur tak popoki. Bekel ae kok. Wes. Mimi. Apa? Bayar Mimi. Ya wes Mimi. Katane atose Romo mlarane Romo. Ayo ganti Mimi. Mimi piye moto mbok dijoli pentil kok. Mama, aku Mimi dhewe aku. Enak. Nengok. Enak apa wong mau peceran? Ayo bubune. Tak bilang. Waduh, Bro. Nih. Bilang bocah ora iso, malah dibadok dene. Nah. Kurang akeh. Mau didulang. Nggih niki sing diarani bayi ketelekan manuk. Mula anake ndek iki ra ana sing ngurut. Wong ngrumati bocah ra iso. Alah, anakku bermaan wis dimimiki apa urung mimi sik lecak bagus, mimi. Ora piye ta? Bermaan yo mimi kok nek keselek.
Cing. Aku mental, Bu. Matu mental lho. Mental iceh. Engko tak dote titeh to. Pedot piye? Engko mancing. Ayo, Bu mental, Bu. Aja. Mentel sapa sembumi? Mental buke. Ora apa. Aja bilang saru. Mantu mental apa? Belok jare wis gedhe. Urung. Belok putrane sinten? Putrane Pak Andong. Sok gedhe dadi apa? Maling. Weh! Kok maling to? Dadi mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Lah ini entek sapa? Kowe. Aja. Ayo, Bu mental. Aja. Pentil iki khusus ora entuk dimbelang. Jare nyuwun adik. Mati mental Pak e. Ya Pak Iceh aku Iceh. Kok bareng ben koyo wedhus men. Aja ora pareng. Iki khusus ora pareng, belong ora pareng. Nek lah bareng aku arep dolan. Jare nyuwun adik. Aku nyuwun adik lolo ning aja diweki ndas. Lho, ora ana ndase kok terus piye? Dadine awak tok untung. Kok persis to kowe? Arep dolan. Kowe dolan. Aku dolan kowe duwe ngompak ontol. Heh. Kok panten numpak motor? Ayo pelo yo entuk tandang ngomong. Lah nek tuwek goblok. Lah nek kowe numpak ontol, saiki nek ngarani, lho, cepleke buke gedhi piye? Buke di.